acaranya untuk besok niku acara resepsi, resepsi pernikahan, Mas Atuk Agustiono, Mbak Zalia Lia, dan Putri Vinatasari dengan Mas Galang Fajar Aditya. Pangestunipun ingkang kasuwun, mugi-mugi rangkaian acara dari hari yang pertama, hari kedua, lumampahipun hari yang ketiga benjang menika saged lancar. Rancak adicaranipun, runtut acaranipun lan mboten wonten arah setunggal menapa mahanani saged kinabulan hajatipun panjenenganipun Mbah Mantan Suprapto Sagutra Warga. Lan mugi-mugi pangki sak bibaripun adicara menika pelataran wilis tetap kencar-kencar, menika tetap kencar-kencar ingkang ateges, menika mempersilahkan panjenengan sedaya warga ngebel lan ugi kanan kiringipun menawi ngginakaken jasa saking pelataran wilis dipun sumanggahaken. Insyaallah fasilitasipun semakin lama semakin ditingkatkan. Menawi kagem panjenengan sedaya ingkang badhe ngersakaken menika dhateng pemandian air hangat, menika dipun samaptakaken ugi menika wonten ing tirta husada. Tirta menika banyu atau air, usada menika tamba. Nyemplung menika tirta usada, insyaallah menika sesakit panjenengan menapa kemawon saged dipun usadani, encok, pegelinu, rematik, asam urat, diabetes, darah tinggi, darah rendah, kecuali penyakit Mbah Jayo sing ora tau ning omah. Lah niki angel kuwi angel ya to, angel. Ning insyaallah mangke sering niki njan sowan dhateng Mbah Mantan Suprapto, insyaallah menika berkah barokah. Allahumma amin. Nggih. Mantennya nanti ya bisa sambil goyang kanan kiri nggih, kayak Mbak Putri. Nah, sampun mboten anu nggih, mboten capek. Nah, mboten capek. Ya, nggih. Monggo kalajengaken malih dari requestnya Sinoman, nggih, Karang Taruna Andalan, nggih, niki ngersakaken andai tak terpisah sinarengan menunggu, terus sabar lukaku tak tunggu balimu gala-gala. Nggih. Kang pundi monggo Mbak Rara kasuwun jumeneng. Nggih. Nggih. Suratan. Oh, suratan. Pripun? Oke. Iki lagu Kaporit ngono piye, Mas? Lah yo. Favorit atau kaporit? Kaporit. Kaporit. Favorit. Favorit ya. Oke. Setia Tuhu. Nggih, monggo. Nggih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah dinten punika mulai awit dinten benjing nyanipun Bapak Suprapto nggih menika ngentas 17 putra. Nggih. Dados dinten ingkang mulai kala wingi ngantos benjang. Dinten ingkang sampun pinilih, dinten ingkang sampun piniji. Kagem ngentas 17 putranipun nggih menika kalih-kalihipun Mas Atuk Sarimbit kalian penyanipun Mbak Putri Sarimbit. Mugi-mugi kemawon Gusti ingkang Maha Kuwas Allah Subhanahu wa taala maringi ridho sedyanipun pikantuk nggih menika pangayoman ing akhiripun nggih menika sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pangapunten Mas, kula badhe nderek bawa. Nggih, monggo Bapak. Bawa napa ki pamintaku. Nggih, menika mangke langgamipun dipun terasaken jenenganipun Mbakipun. Nggih. Monggo. Pamintaku nimas sidas
atut rutut tansah rerutungan ing sarina sawah ngene tatan kinggang sarabot among adoh caketing ati yen cedhak tansah molat sida asih pindha mimilan mintuna ayune mas barengana tapi wajib kita sebab luar biasa. Langgamipun Mbak, monggo. Jenengan kita sareng mriki mboten ana Mbak Prapto. Monggo. Boten lir-lir nggih Mbak Kong. Boten lir-lir niki.
Liar ingkang lenggang. Bener nggih. Lah kula mawon sing nembang niki pun liyer-liyer. Nah, kula damel liar-liar nggih. Lah. Kajeng enggal. Nggih. Sami sare Mas. Nggih, jam sak menten iki penak-penake bubuk Nggih. soalé jatuh direngeng-rengeng. Mugianto berkahe Gusti hatiku tansah Mas Galang kita wis pijet-pijet. Pupune rada Pundi? loro. Sing pundi? Mas Galang Nah, pijet-pijet jatuh kan. kaya. Pupune rada kluru-klulur. Kesel ae. Saya, Mas. Ya saya. Mas Chan lak ngantuk toh, urung-urung kok ya. Iya. Aja sampai ngantuk iki Ora. anu ketuane sampean lho ning kene iki kok Lah, aku- bar lho. Aku delok ngono kae. Mas Galang itu gemliyu tapi melok gemliyu. Iya. Bacotne. Mugianto berkahing Gusti. Hatiku tansah lintas
ngaturaken bagus wong bagus
sampun menika sampun dipunaturaken Mas Rian, monggo dipunajengake. Sembah nuwun menika Bapak Prapto nggih. Ah nggih, bawanipun sampun katur lan ugi menika langgamipun nggih sampun katuraken. Ngaten nggih. Sepisan malih menika sugeng rawuh kagem paguyuban mantan kepala desa Magetan nggih ingkang menika ugi sampun kepareng rawuh menika mbah mantan saking Dukuh Ki Demang Wirot. Nah, bergi Ki Demang saking Tapen nggih ugi Bapak Demang Sriyono Nguri. Terus mbah mantan kepala desa Lembean Wetan. Nah, nggih menika ugi rawuh sekalian Ibu. Nggih. Monggo menika saestu menjaripun Mbah mantan Suprapto nilaken gungi panuwun ingkang tanpa pindhan ngaten nggih menika mugi-mugi barokai pandonga dumateng temanten sekalian Mas Adu Agustiono kalian Mbak Zalia ugi menika Mas Galang Fajar Aditya kang sampun mengku putrinipun Mbah mantan Suprapto dan inggih Putri Vinata Sari nggih. Mugi-mugi menika doa idi saha pangestu panjenengan sami mawantu-wantu tansah kasuwun lan wonten tuna tungkapipun menika nyuwun lumunturing sesaputra pangsami. Ugi rangkaian adicaranipun menika hari yang kedua nggih. Puncak acaranipun resepsi inggih benjang nggih menika hari Senin 29 September 2025 nggih. Terus menika 3 hari berturut-turut menika Ki Demang Wirot. Nah nggih menika saking perwakilan paguyuban mantan kepala desa utawi Mbah Lurah ingkang sakmenika Lurah monggo menika sinten ingkang napa Mbah Lurah kula napa Mbah Lurah Tapen apa Ki Demang Wirot nggih monggo tindak mriki. Alhamdulillah. Pinangke ya Mas? Nggih. Lha atuh-atuh. Nggih, duka. Minggah gunung. Niku lho paring. Nggih, Mas Jayus saka Wijaya iki. Mas Jayus. Nggih. Niku Mas ya. Nggih. Isih cilik, nggih. Terus isih enem ki adikku. Oh, ngoten nggih. Iyalah. Kuwi asline ya wong saka kidulan. Nggih, saking kidulan. Nggih, saderengipun nderek nyengguyung menapa ing dados gatinipun panjenenganipun Bapak Suprapto Sakutra Warga. Nggih. Anggenipun nami mawa suta amarga siwe ingkang putra sekalian mugi-mugi tansah pikantuk berkah ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehingga tantas lulus raharja. Nggih. Kang rawuh monggo. Nggih. Niki kula inggo bagian apa? Lah napa ampun? Derek nggih. Niki. Tapi aku yo digenteni ora kok. Nggih no, mangke didampingi nggih. Niki artis saking sing suasana sing belok niki wae. Nggih. Wuyung mawon nggih. Wuyung kula bawanane nggih. Pun bawani monggo. Saya pribadi Glen. Wuyung Mas. Wuyung. Ha nggih niki nderek nguri-nguri budaya sepisan. Nggih ado-ado saka limpian nggih nganti teko kene kok ditimbali ya ndak ora. Nggih. Dawang ayu pepujaning ati kaya nyene wong kang nandang kasmaran
Wilujeng rawuh pahormatan kagem Bapak Dwi Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih, pengisahaken nek pun lenggah badhe. Nggih. Apa ta waku dhewe do Gusti kang maha agung walas ana mringwa besok kapan ketekan jajar lan wong ayu umpama nona kudu tanpa prau sasatara den petri mugi walas mreng kula sing penting tibane padha ya nah ya ngomong dene bab tarif lanan dhewe iki ya sak Karep tanun piyambak. ya iki wis wong nandang wuyung tulung Monggo. santen Mbak sing ngene Monggo iki giliran endi iki? nggih Bapak. nggih monggo Lara. wuyung laraning lara nora kaya wong kang nandang wuyung Ya yo. mangan ratuyan rajana dolan mung ning omah bingung
tenan. Ya, Nggih. Lho, jan. Iki jenenge gaplek bringkilan. Lho, lah kok tumut Lah wong gaplek. tuwek kok iso petakilan ngono iki. Oh, tak kira badhe tumut. Ning kedahe niki lek pengin paring Nah, Mbak leluri Wakir budaya Oh, Jawi. pertama niku nggih. kedulane yang ngeleluri budaya Jawi. Nggih, leres. Dasare nek niki pun apal nek kali kula niku. Pun CS ngoten nggih, Mbah. Nggih. Nggih. Nek ten kilen kula sedikok. Wah. Lah nggih, kudune ngoten lho. Bibar menika mangke demang kula Mbah Lurah. Oh, iya. Suryono. Kudu kudu wis kadung munggah gunung kok ngono. Los. Mangga. Kula napa jenengan iki? Oh, kula sampai Ya. kesupen iki. Sampun katuraken langgam buyung. Oh nggih. Sampun kabiarsa. Langgam huyung. Nggih. Menika ugi ngaturaken nggih wilujeng rawuh pakurmatan dumateng paguyuban mantan kepala desa se-Kabupaten Ponorogo. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Yes. Mbah Prapto. Kadang-kadang iki kabeh padha mantan kabeh ya. Iya. Nggih, nggih, nggih. Nggih, menika mawon saged kula pingsungsung satunggalipun lelakon. Nggih, mugi-mugi dadosna kawigatosanipun dhateng pinanganten sekali tansah wuyung. Lah nggih. Nggih. Dasare mantenipun nggih kalih. Lah nggih. Menika ingkang ingkang kakung nggih putranipun Mbah Mantan Prapto menika ingkang putri. Nggih, muga-muga dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin. Nggih, matur suwun Mas Rian. Nggih. Kula Sembah nuwun gitu, Bang. Nggih, sik ya ra. Nggih. Ingketen Mbah Lurahmu ra. Mbah Lurah jenengan toh? Ya padha Mbah Lurah awake Padha. dhewe. Oh, lah nggih. Mbah Lurah awake dhewe. Nggih, mumpung tasih wonten mriki, mumpung tasih lenggahan. Dereng kondur nggih. Dereng kundur. Mangke ugi perwakilan dari paguyuban mantan kepala desa Ponorogo nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Oh, sekarang? Oh nggih. Pripun nggih. niki Pak Rian? Lho. Nggih sik. Hah? Oh nggih, nggih. Niki nggih monggo diselak liru mbiyen niki. Nggih. Bar niki mangke terus Mbah Lurah nguri. Nggih, monggo. Sinten menika Pak sinten? Heru kula Pak. Oh Pak Heru. Oh, Pak Saking Heru. Saking jenengan. Pak Heru saking jenengan. Mohon panduanannya Pak ya. Oh iya Nggih. siap Pak. Nggih. Lestari Mas. Wah. Lagunya Sulastri. Lestari. Nggih. Lestari. Nah, Lestari. Pak Heru saking jenengan. Yes, siap. Nggih. Enggak. Sang Dewi katon lamami ambapat wangi semi arum angin melati dasar ulane dadari Sugerawu Bunda Indah dari Dewan Perwakilan Daerah Jombang dari PDI Perjuangan. Sugerawu. Masuk Pak Heru, monggo.
Terima kasih Pak sekali. Heru. Mbak sinten iki? Kula Rara, Pak. Ya, terima kasih salam kenal Mbak Hera. Nggih. Oh iya Dan saya siap. ucapkan selamat. Nopo niki Mas Rian iki biasanya. Monggo. Mangke digelandeng karo Mbah Jaya Sangka Wijaya. Kaya nggih. ditani rabi Lah mawon. iya toh nggih. Monggo. Nggih. Pun atas padatan lagunipun napa? Bebas. Nggih, niki. Cobi ayo karo sapa Mbak Rara iki? Nggih, niki Manut mawon. bagian niki saking sarpon niki nggih. Wulan. Monggo. Lintang Asmara. Ah, Lintang Asmara. Nggih. Monggo. Nggih saderengipun nggih nderek-nderek ndedonga mugi-mugi punapa ingkang dados hajatipun Mbah Lurah Wakir tansah lancar boten wonten alangan setunggal punapa. Amin, amin, amin. Lintang Asmara. Nggih.
menika sampun. Mbak Bilih badhe tambah melih. Lah, mosok repot-repot Mbak Lurah. Mboten. Allah Mbak Lurah kuwi to. Lah, Ya ngono iki lho, Hul. atur sembah nuwun. Jan. Tak merai kanca-kancane Ya langsung. niku. Oh, nggih, nggih sembah nuwun. Nah. Nggih. Nggih, siap-siap. Apa? Hah? Mbak Jayus apa? Lurai Mbak Jayus Oh ngono. nggih, ya lurai Rara nggih. barang kuwi, ya lurahku gitu. Ya lurahku. Mbak Nuwun nggih. Mbak Lurah nguri nggih menika Menika Bapak sampun. Triyono sampun ngaturaken Paring berkah tenaga. menika. Nggih. Mbak Lurah tapen mboten? Nggih, monggo Mbak Lurah monggo. tapen? Pak. Biasane nggih anu purun no. Lah nggih. Mbak Lurah tapen mboten Demang Wirot? Nggih, apabila menika kersa Pak monggo. Susah malih sembah nuwun menika nggih rawuhipun bapak-bapak paguyuban mantan Demang, mantan kepala desa Kabupaten Magetan lan ugi para paguyuban Demang utawi paguyuban mantan Demang saking Kabupaten Ponorogo nggih ingkang sampun sayek saeka kabdi nderek nyengguyung hajatipun Bapak Demang Suprapto wonten ing pelataran Wilis nggih menika ugi kagunganipun biaripun Bapak mantan Suprapto ngeten nggih mugi-mugi berkah lan barokah lan ugi menika menawi panjenengan badhe tindak ngebel nggih menika wonten pemandian kolam utawi tirta husada nggih mangke kagem kanca-kanca musisi jadi gratis ngendikanipun Mbah Mantan Nggih gratis. Sampai Nggih. bila-bila. Bersama malih menika rangkaian acara hari yang kedua nggih. Hari yang ketiga besok menika wonten rangkaian acara puncak inggih menika resepsi pernikahanipun Mas Atuk Agustiono kalian Kusumangayu Zalia Lia lan ugi menika Putri Vinatasari kalian Mas Galang Fajar Aditya nggih. Pangestunipun mugi-mugi acara awal hingga akhir tansah manggih rahayu widodo kalih saking sabika. Mugi-mugi saged bina keluarga ingkang bahagia sejahtera, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, amin. Nyuwun sewu, Mas Dewan. Wit enjing napa wit dewi? Kula wit enjing. Wit enjing. Wit enjing. Montor kula mogok enten toko ngisor iku. Nggih, monggo. Heeh. Ya menika lagunipun napa? Duet napa piyambak monggo nyemangkaken Sketsane nggih duet. duet nggih. Dangdut napa campur sari Nggih, monggo. campur Monggo sari campur mawon, sari nggih. mawon. Anu napa niku sing Sing pundi? lali aku. Sing Nggih, pundi? nggih, nggih. Sing pundi Mbak Lurah? Nggih, kang kula mboten saged mawon. Nggih. Nggih kersane Iso-iso. kula lenggah. Saged lirikipun ingkang mesti sone nggih. Heeh. Oh ninggal katresnan. Lah, wis Nggih, benak nggih. isone ninggal katresnan. Nggih. Mbah Jaya iso golek katresnan. Tresnane tinggal ning omah berarti. Mamah ngebel wong iki. Aduh. Nek Mbak Jas pirang-pirang. Nggih. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu nurut karo sapa Kasuwun rino lan wengi muga-muga
jarang keji tau nono windono tak enteni ning pucuking tresno balung mongko bebasane mung katon kon sliramu wae jangan enak tenan iki Penak ya Mas. wah kan suwantene Mbah Lurah Tapen kan jos Iya tenan. mangga Niki kula napa jenengan, Pak? Jenengan nggih. Nggih jenengan apa? Aduh, lah nggih jenengan aduh mawon masuk kok, kanggo Pak. adu to Lah silih bayar kono. aku kurung adu ki kok Lah kula ke kurung adu malah- sok eneng jare aku Wis dibayari kene sing mulai bayar kono kok. Nggih. aduh Ojo lali bawelengku uga mono kaman janji-janjiku aku yang sedok satuku tak anteni nganti saelengmu ayo yo nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu nambah karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti anggonmu bali bisa kumpul kaya diinguni jarang keji jarang minggu Pandoro Dewi tau nono windono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon ton sliramu wae Ojo lali pawelengku uga mono kaman janji-janjiku aku kang sedok satuku tak anteni nganti saelengmu ngaturaken matur sembah nuwun. Mun sare padha-padha Mbak Lurah. Ana mare penak e. Lah, Matur iya. sembah nuwun. Sing kon ndak mare kancane neh delokne. Jan. Kena ngimbung. Lah, lumasak gua aja. Sembah nuwun Bapak Demang Desa Tapen, Kecamatan Lembian Magetan.
Matur suwun Pak MC. Nggih, nggih. Yen nyanyi ngeten iki kajine ditinggal ning omah. Oh ngeten. Nggih. Nggih, Pak Mali ngeten nggih. Kantun Kang Mali enten mawon. Kang Mali. Oke. Nuwun sewu Pak Prapto. Nggih. Niki kula belajar. Nak kula pinter berarti aku kan penyanyi. Nggih. Gitu. Heeh. Kagem temanten sekalian Nggih. saged dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, amin. Cepet pikantuk momongan, tapi pun pikantuk momongan nggih, Mbah. Alhamdulillah, nggih. Nggih, kantun nekolaken sing pinter mawon. Nah, cocok. Nggih, nuwun sewu. Nggih. Lagune lagu wajib. Oh, lagu wajib. Mau modal bual mboten masalah. Mboten napa-napa, mboten Nggih. napa-napa. Nggih. Los pokokipun, nggih. Monggo, Mbak, kula dipelajari, Mbak. Nah, nggih, ayo. Sapa kuwi? Jambu Bandung. alas. Bandung. Oke. Kok sing mangan? Mboten napa-napa. Nyanyine ngeten iki. Wayah nyanyi ya selehke. Mbah mantan Lurah Magetan, Nggih. nyuwun spotipun nggih. Nggih, enggak. Kelingan manis eseme. Manis esame kelingan Kamu sayange bojone kanca nanging aku wis kadung kulite ijo sing tak kakak duwe bosku gila agak semut wis rondo rasa direbut sumpah ning batine yen kula tidak dikapi tega sing ati ora bakal urus ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng sedih bareng-bareng dilakoni kamu langsung manis rasane najan bilang Sesilas tetep manis rasane usia Mbak usia pripun? leren Oh, Ya, ngepas riyen. Napas Oke, laus baik. usia kan gitu ya kudu dilereni Lah nggih mungkin timbangane pedhot wis malah kuwi bahaya bahaya iki kok repot nih petugas. lah dalah sayangne wis duwe bojo Wis duwe bojo nanging aku aku kadung wis kadung tresno nelongso rasane ati rasane ati yen aku walunu
Boala sampun katuraken pripun? Bisa semangat Mbah. Lah nggih, ngono matur jare usia lho. Lah nggih. Yo ngeten iki tambah enom. Sak menten iki anu lucu-lucune lho, Mas. Kaya kayak umur 5 tahun. Lah yo sak meniki lucu-lucune kok ya. Sing kasih saya. Nggih, monggo. Napa? Tapi omahku adoh ya. Nggih, pundi, Mbah? Son Gunung Lawu ya. Wo, pelausan. Iya. Sarangan. Jenengan kok ngerti? Lho, lha kok magetan aku. Kula iki lembeyan anak bae Mbah Lurah Sriono. Ketok jenengan dukun. Kula to. Nggih, kula iki dukun suwuk. Udun tak suwuk lan dadi. Pripun apa malih niki? Tak sangoni sesuk dina Senin to. Nggih, jalan sekolah. Tinggi sekolah. Oke, baik. Ngerti ya, BPN Pak? wae. Aku rung bayar SPP barang kok ya. Nggih ta. Kantinah no suku terus. Lah iya no, lho, kedae niku setunggal to, niku niki dadi rada Ping telu kuwi ra entuk. lho, angsal rada krasa ngono lho, Pak. Tali mayit. Maksudnya iki lho rada krasa. Ayo, Mbak. Sing kipas-kipas. Nggih. Ditangkap Pak Prapto kok kipas-kipas terus wae. Lah. Sing ngadeg Ya. Mas, pacobane urip. Pacoban urip kok kaya ngene. Lah mantan. Niki lagune pacobaning urip. Nggih. Kok urip kok dicoba mawon. Nanti kopo ya, Mas? Nggih. Dereng lebet to. Menek mlebet dikoplo. Katane mlebune sih. Karo bacayu ora Lah wis lebu bare goyang. nek bacayu suruh mlebu dikoplo. Aduh. Ubrah udah. Ayo. Apa tanggane yen lagi dadi wong Ora duwe sarewangi bendino nyambut gawe rejoso
tuh Pak MC. Nambahin to. Oh, mboten sah. Aduh, aduh. Mboten sah, Pak Haji. Aku Aduh, sajake kau wangel napa kelorogone, Pak? aku ki loman Mas. Wow. Nggih, alhamdulillah. Loman awean. Nggih, saged napa mboten niku? Iki apa main goreng-goreng? Nggih, gurang gareng. Niki magetanan niki. Tenane. Nggih. Nggih, Gurang pasu. gareng. Belotan. Gurang gareng. Belotan. Oh. Oh, yang ngerti belotan bareng. Bu. Nggih. Oh, sing Ciri diapali khasipun. brengose. Ngono yo ora nyeluk kancane yo. Nggih. La ilaha illallah. Hah? Mbah nuwun. Lho, Nggih. aku ki eling ya Mas. Nggih. Sitok sira eling. Napa? Penyanyimu. Alah. Jan kaya ngono kulo. Eling-eling. Ben ben gak ngeri Mas. Ben Ya. toto jiro lupat mon. Nggih, salaman-salaman riyen masalah. Matur suwun Mas. Sembah nuwun Haji nggih. Matur sembah niki, lha niki mboten ditiliki. Lah, kula. Oh, lah ngoten pepenak men, kemangane nyapa-nyapa. Kaya ngono lho, Jan. Tapi ra njaluk jange lu ora. Nggih. Ra melu ya wis. Nggih, ndherekaken wilujeng kondur menika keluarga saking paguyuban mantan kepala desa saking Magetan nggih, Bulurah Tapen, Balurah, nggih. Heeh. Nggih, Mbah Mali sembah nuwun. Nggih, heeh. Nggih, Bapak Ibu. Mbah Lurah nggih. Menika sawetawis nggih sampun tabus kewan langkung menika mantenipun mangke sampun istirahat nggih lan ugi awit menika taksih wonten acara-acara ingkang badhe dipun samaptaken dipun persiapaken mulai dari kemarin menika sampun dipun wontenaken acara ugi pagi, sore, malam nggih. Dalu menika namung siang sampai sore nggih. Ewontene minjang injing nggih menika persiapan ugi kangge acara resepsi utawi jemuk manten. Pramila kanthi pungkasanipun menika mangke all artis menandai sampun paripurna nggih. Nggih. Nggih, monggo kala-kala saged nggih. Sepisan malih nggih kawula pangendali adicara sesarengan kalian kanca-kanca saking Zaufara Musik lan ugi Angka Wijaya Multimedia sebagai event organizer saten menika lan ugi kadang-kadang saking Oki Pro Audio lan ugi saking Rio Fotografi saking Brina nggih Balur. Oh, nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon kawigatosipun lepat yu samudra pangasami kanthi kora alhamdulillahirabbil alamin nyuwun pamunten ingkang derek saged katuraken insyaallah mangke gantos sedal saged pinanggih malih nggih. Ing wusana kanthi event organizer Angka Wijaya Multimedia Jayus Angka Wijaya gaplek pringgilan tuwek ning pinter nyoting nggih. Tekek dipangani bubut najan tuwek ning tetep duwe taman lan syuting. Kirang lebih nyuwun pangapunten wa akhiran billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang kepunten saya itu
Bubrak.